pandukur jenenge sing nembang kayane penyanyi Bapak Haji Sukron Suwondo Blitar ki mau sapa ingkang sunggal menika Ibu Dwi Kurniawati pesinden sing pernah kondang pada zamannya dulu. Oh ngono ya Bu Dwi Kurniawati sing sepuh. Oh ngono ya kuwi mbiyen nalika dadi warenggana cilik isih SD tekani SMP pernah melanglang buana. Oh ngono ya nderek almarhum Pak Mantep, ya nderek almarhum Pak Anom Surata, penjane Bapak Sunaryo, ya Pak Surono, pokoknya dalang-dalang seluruh Jawa Timur dan Jawa Tengah wis nate didereki dening Bu Dwi Kurniawati. Oh ngono ya dadi tau kondang pada zamannya. Saiki dadi tumpakane dalange. Oh ngono ya. Iya, terus sing siji wis tidak asing lagi tumrap warga masyarakat di seluruh Indonesia. Ya. Pesinden sing lagi gencar-gencare lan kenceng-kencenge no. Oh